Yusuf. Kamu soft, gitu. Oh, Yusuf tuh berarti kamu halus ngono to? Kamu halus. Makhluk halus po. Halus. Ayo. Lah ya dadi makhluk halus wong aku tau soft spoken mah ilang pamor. Oh, iya. Ora nek aurane berarti lek soft spoken ya. Curhat. Iya, curhat ndrokmu. Mula tadi sudah le merokok ki, ndak gulune bolong. Iya kaya nggon gambar kae lho. Ki wong kowe engko iso dadi kaya ngene iki lho. Iya. Terus. Iya. Ya diaturi jumeneng. Ya nuwun. Nggih, selamat malam Sugeng Dalu Mas Dalang. Sugeng Dalu Mbak Lintang. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat Mas Dalang. Aku ketemu karo jenengan ki wis ping 3 iki ya, Nduk. Iya. Nggih, alhamdulillah yang pertama dipertemukan di mana? Niko di Jakarta, di Bekasi. Sik. Kae anu Mbak, antarane ning nggone Pak Haji Saidi karo sing ning Bekasi aku lali. Loh, kok saged? Berarti ya 2 kali itu. Iya. Sama yang ketiga yang ini ya Mas Dalang. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah. Iya. Dalu menika saged sowan di PT Jatinom Indah. Heeh. Alhamdulillah nggih Mas Dalang. Nggih, Mbak. Apa? Lah pripun lho kok Sampeyan- ngobrol kok disambi rokok. Loh, wong jagongan iki penake jan karo udut. Wah, Nek jagongan karo diudut ya angel ya arep omongan piye. Oh iya. napa nih Mas Dalang? Udute iki lho ya karo diudut to ya. Ah, nggih. Wis karo adine iki biasa wae to. Nggih, kita itu KCE berapa tahun ya Mas? Tua sampean, Mbak. Loh, masa to Mas mboten Oh tuan sampean. jenengan? Sampean ra arep dadi Mbak Yuku to? Loh, Gunung Kidul Bantul cerak. ah ya ampun. Berarti jenengan nggih mireng? Hah? Jenengan nggih mireng. Delok aku nyatake langsung kok ya aku. Iya. Kuwi dadi apa? Live. Iya. Matur nuwun ki sowan ngersane anu Mbak, penjenengane Pak Sigit sak kulawarga. Nggih, alhamdulillah. Ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya warga masyarakat lan para tamu undangan khususipun kagem Bapak Sigit sekeluarga nggih. Ingkang pundi nggih Bapak Sigit nyuwun sewu? Loh yang masih muda? Oh masih muda Bapak Sigit nggih? Masya Allah, piantunipun bagus. Sugeng dalu Bapak Sigit. Sugeng dalu. Niki wau kula nggih dereng saliman, kula boleh salim? Boleh nggih? Boleh nggih, kula tak turun. Lewat pundi nggih, Mas? Ha niku tanggane kono Lewat Mbak. tengah saged? Bisa. Aja. Oh, Bahaya bukan nek lewat ngliwati sini. yoga, bahaya. Ah nggih. Pak Sigit bisa nyanyi napa mboten nggih Pak Sigit nggih? Sugeng dalu Pak Sigit. Nun sewu nggih. Sugeng dalu boleh salim nggih? Oh gini nggih sugeng dalu Bapak. Oh nggih sugeng dalu Bapak Mas ya. Bapak nun sewu nggih pareng salim nggih Bapak nggih. Bapak sugeng dalu. Nggih, Ibu. Nggih, niki sekeluarga semua nggih, Bapak Ibu nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu yang di belakang nun sewu nggih. Mas, Pak, ngapunten lho, sampai keliru nyelok Mas ya Allah. Sugeng dalu Pak Sigit niki Bapak bisa nyanyi. Wah, Bisa, enaknya dipanggil Bapak atau Emas atau sayang. Hah? Gimana? Tapi sebelumnya Pak Sigit masih single? Sudah punya single? Atau sudah punya pasangan mungkin? Gimana? Apa ditungguin pasangannya ya mungkin ya? Dalam? Ya Allah, putrane sakmene gede nih. iya. Mas Sigit bisa nembang, sakit nggih? Wah, ya kalau gitu nembang ya, berdua
bersama saya ya Mas. Duit nggih Pak nggih. Wah, ayo ini permintaan Mas. Ayo Mas, jenengan disurai loh Mas. Semangat, ayo. Nyanyi ya Mas nggih. Napa bisanya lagu napa jenengan? Ayang-ayang. Ayang-ayang. Apa perahu layar? Ya, Anglia numpak. Nah, bisa nggih? Ayo Pak Sigit berdiri, monggo jumeneng Pak Sigit. Nah, ngene lah yuk penak. Teng panggung napa mriki, Mbak? Teng panggung napa teng mriki Bapak Ibu? Di panggung. Wong nggih, monggo Mas Sigit. Ya jan ngene iki. Hati-hati Mas Sigit, hati-hati. Sepote kok ndangdut kodhok ngorekno. Ayo. Kan wangun kok. Non sewu Kang Mas. Hop. Pejan ngene iki lek koyok nganu lho Mas. Koyok manten lek di nganu ngono kae. Di nganu ki di apa? Di apa? Heeh. Di kapake. Diarak. Diarak. Iya. Dilarak kowe. Iya. Lagunya Perahu Layar ya Pak Sigit. Perahu layar. Mboten sios ayang-ayang niku wae. Mboten sios ayang-ayang. Mboten nate ngertos ayang-ayang. Oh. Jane sae niku. Iya. Nggih, betul. Ya ampun kok tremor gitu tangannya. Ya tangannya keder-keder. Tolong Pak Sigit. Loh. Jenengan kok minta tolong terhadap diri sendiri, Mas? Jan. Kayang nggih Mas Dalang. Nggih. Penak Mbak Irama semen iki sedengan dadi ora banter banget, ora kerindiken. Nggih. Iya. Oke ngaturaken sugeng dalu kagem Bapak Ibu panitianya ya Mas Dalang ya. Iya. Alhamdulillah. Guyub rukun semangat nih Bapak Ibu panitia nggih. Yang sudah membantu memeriahkan juga Nggih. Mas Dalang. Ya tanpa effort panitia awake dhewe ra iso kepenak ning luar kene. biasa sekali. Iya. Matur nuwun. Injih. Sesideman wis diaturke. Alhamdulillah sampun diaturaken. Iki pamundutane akeh banget mongko hawane sumuk banget iki, Mbak. Wah lah nggih. Dikancani- Nggak apa-apa, biar semakin semangat Mas. Iya. Nggih. Aku nek ademi malah ora iso mikir. Kaku nggih Mas. Kaku tur ilang. Kok ilang? Ilang kaya apa inisiatif iki kaya kelang. Pemikirane iki ta ilang. Oh, jenengan lho. Lah ya aku, iya. Nek biasane anu, sinden alus Napa? kuwi sinden alus ki pasangane ya sinden sing ora alus, Mbak. Oh, ngoten. Saiki coba sinden alus ditrukke sinden alus bener dadi apa coba. Oh, nggih nggih nggih. Kancane Sinten? sinden saka Gunung Kidul ya, Mbak ya. Anjir monggo Mas Dalang. Padha-padha aluse. Iya. Saiki rada ngronjal, Ding. Nah, alus danten lho, kula lek mresani Oh. mbak-mbaknya. Lah nggih to, Mbak nggih. Wah, alus-alus cantik-cantik semua Mas Dalang. Yo kapuken. Yang mana Mas Dalang? Niki Mbak, niki asmane sapa bisa sampe. nggih. Wong biyen ya wis tau ketemu. Kok mboten semarap lho sindene dhewe? Ya men kenalan karo sampean ngono lho, Mbak Oh menawa. nggih. Mbak yang pinggir sebelah kiri. Sebelah ini, heeh iki Nggih. sing cilik Beh, dhewe lek iki. duding jenengan iki lho Mas Dalang. Nah niki. Monggo Mbak mic-nya. Iya. Nggih. Sepate apa, Mak? Anu apa jenenge? Turun aja ya, turun. Turun, mau turun aja. Sepot kok turun aja. Sepatnya iki. turun aja. Anu sampak, Nduk. Oh iya. Suwe ora ngunekke. Iya. Ya, Selamat malam. selamat malam. Ah, Iya. Ya halus kene iki, Mbak, ning gandeng karo Mbak Buyute iki di kegulang ilmu. Iya. Apa? Napa? Niki nek wayangan melu aku mesti diderek karo Mbah Buyute. oh,
Iya toh, Mbak? Iya. Niku kodame kula. Kodam sing wis mawujud. Nek aku ra diderekke Mbah Buyut iki, oleh ku suluk kacau. Oh. Iya. Berarti setiap pentas Mbah Buyutnya diajak. Iya. Tenan toh, Mbak? Lah iki lho. Kok iki ya jenengan ki ya ngono kuwi banget to. Nek Iki. ora trimo. Saya Mbah Buyut. Mbak ora trimo Mbah Buyute dicecenges. Ora Sayangku lho. ngandel ora. Iya. Saya kental. Maune halus dadi ngruncal Mbak iki, Mbak. Oh, cowoknya. Iya, bukan iya Mas Dalang. Iya, enggak, ya itu Mbah Buyutnya tadi itu. Mbah Buyut. Nggih ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya pamirsa, sugeng mirsani. Nggih. Kenapa niki? Ayo duduh apa ngopo? Oh iya. Duduh ya apa? Ora ono sukete kene iki kok kon duduk. Soket apa toh? Duduh ki matun ki lho Mbak, nganggo gathol ki lho, sukete sing do nyerongan Oh di nganu dicabutin. Iya. Oh kalau di Jogja bahasanya diduduk. Heeh, duduk. Oh gitu. Dicabutin Kalau di Mbak. sana apa bahasanya? Apa? Kalau di tempatnya mbaknya bahasanya apa? Kalau di saya itu diaret. Oh di aret. Di nganu dibacoin. Oh, Mana dibacoin. dibacoin? Dibacoin, anarkis sekali ya. Bahasanya orang sini ya gitu. Oh, gitu. Orang Kediri. Orang ya. Kediri. Oh ya gitu ya? Iya gitu. Ya berarti- Lupa tadi aku belum salim jenengan nggih Mas Dalang. Nah, salim Ora dulu, salim salim apa? dulu. Lah masa aku telat tadi Mas ngapunten nggih Mas tadi saya telat terus Ya kaya wong nggak mara bisa tamu salim ki dulu. salamane nek pamit mulih ngono kae. Oh nggih. Matur nuwun. Nggih. Iya. Lah ora kepenak mangke lek mboten salim jenengan. Mboten sopan mangke. Oh, ngaten nggih. Lah niki sinden ora nek sing nyalami kula babar blas niku ora sopan kabeh iki. Iya. Santai wae, Mbak. Nek meng ora sopan ki iki luwih ora sopan bangane. Iya. Iya. Apa? Nggih. Sensitif kabeh. Kuwi lagi PMS kabeh sindene iki. Sapa sindene? Sensitif. Nah, makanya Kaya- jane iki ora pareng dijarak ya Mbak ya. Kaya isih produktif. Ngece. Tembange bar slendro pelok. Oh iya. Napa? Ninggal katresnan. Ninggal katresna. Mun aku ora tak tinggali tak gowo. Oh. Iya kamu itu bawa cowok. Iya. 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 Ora usah diumuk-umukke. Ora umuk aku iki. Wong aku tahu tak umuk-umukke ya ming pira wene kok. Sekali toh Mas. Iya. Heeh. Yang kemarin Ora, itu. ora. Biyen. Oh lah aku gawene ya cetan loh Mas. Heh? Cetan saling curhat-curhat. Biasa sesama cewek ya Mbak Oh, ya. yang dulu itu Oh, ya. yang dulu itu. Sido to, Mbak. Loh nyapa tuh ora sida ki? Ambuh ning sedilit to. Jane iki nyapa ya? Ya bek menawa dia itu melihat dari live streaming ya Mbak ya. Mau Kono. disapa? Mbok ya Disapa disapa dulu. mantan kandung ya. Ya ora apa-apa. Nek arep dadi bakul wadi ora apa-apa. Rumangsane kok bakul wadi. Iki di streaming lho iki. Oh iya, lagunya tembangnya ninggal katresna. Ninggal katresna. Iki pamundutan. Nggih. Saking sinten menika? Saking Pak Santo Ploswarang. Bapak Oh, Santo kagem Bapak Plaswarang. Santo. Iya, Blitar. Iki adine sampean. Loh, napa mboten Lah karo tua Mbak Anggi? Ah karo sampean dhuwur sampean kok. Iya. Sekarang ngece, kasunyatane ngono. Ansor laras ki lahiran ketiga kabeh. Klebu dalange iki ya lahiran ketiga. Iya. Oh, ndak apa-apa. Ora apa-apa. Berarti kurang makan yang sehat-sehat ya Mbak ya. Aku juga kecil. Nggih toh. Nek sing marake dhuwur ki termasuke protein ya Mbak ya. Heeh, jane lek Protein. pengen dhuwur ki Daging-dagingan ngono kuwi ya Mbak ya. tapi mangan cagak ya ora apa-apa ben dhuwur. Wah. Ayo kuwi ya langsung dhuwur tekan sundul akhirat. Iya. Iya Mbak, iya iki diwalik slendro genti. Nggih. Oh, heeh. Ayo ki nah nek saiki lumrah Mbak. Nggih. Alus musuhe kasar. Wah. Waya ditokke nggih.
Ngono maju ngono. Cepet. Panjenengan ki lho sia-sia kalih sindene dhewe. Ora aku le sia-sia ki mergo enek ceritane. Napa? Ya dheke ya sia-sia karo aku. Ono. Loh, gur ngimbangi lho jere Mas. Mbak. Mic-nya. Neng ndi wong wedoke playing victim dadi Ora ngimbangi. kabeh ya Mbak ya. Ya ora kabeh ning iki sing termasuke ngono. Ora kecuali aku. Aku melu. Aja sampean wis apik ngono mah arep melu elek. Iya. Rasa melu jare aku sesat. Sesat dan menyesatkan. Ayo Men kae. Dong liyane wis disepoti kok mosok aku ora. Mary. Ayo disepoti. Ya iyalah. Mary. Dang. Ya. Sepote apa, Mak? Ana tangis. Ayo. Tangis sewa. Marem to kowe tak sepoti semene suwene. Aku bingung kudu seneng apa kudu sedih. Nang apa? Nek spot sing ngene iki mau iki. Lah sepote alus-alus. Ora apa-apa. Ya. Aku nek ora utusan si sapa cebrot kae tak kon jawab sampean melu aku sing ora mangkat Cebrot ki sapa to? sing bunang. Oh, sing bonan. Saiki undang-undangane cebrot to. Wah kuwi mah ket mbiyen nek kok kuwi. Oh, nggih. Tua ibu-ibu PKK kok nang. Kula. Layakno. Pas to dadi ketua. Apa namanya? Ketara-ketara orang perkumpulan ibu-ibu gitu loh, kayak semangat-semangat. Oh iya. Aura ketuaku kuat to. Heeh. Nah iya kandhane. kuat jan dalangnya sampai kalah. Nah iya, nek kuwi kan dasare ngalahan. Aku arep nakal ki aku dadi wedi gara-gara iki rak pengumpul informasi, Mbak. Wow. Dadi iki lek jagongan karo kancane wedok ki semakin kecil volumenya, berarti semakin akurat informasinya. Wah, semakin bahaya itu kalau Semakin valid informasi. lah dalah wes. Anggere wis omong ki, lek omong ki dur. Lah, cetha sing dirasani iki wis. Saya iki angger wis ora dandan, Mbak. Nek dandane wis sisih rada mothok ngene iki, Mbak Lintang. Moto. Nek ora dandan kan Nek ora dandan dasteran mongko rambutnya berintik. Wes. berintik. Ya kayak kuwi mau. Jenengan DC lho, Mbak. Men ora apa-apa wis kulino kaya gek kono ki ya apik dhewe. Weh. Ayo aku ngelek-elek kowe iki men nek kancane aku elek. Bagene. Nggih. Sampun. Ki Pak, panjenengane Pak Lurah Kuningan Blitar ki dikanthi yaine sing pundi? Bapak Lurah Kuningan. Arep nderek ngregengke. Oh, nggih, Bapak. Sugeng dalu, Bapak. Nggih. Iya. Oh, wis lenggah ning panggung. Iya. Nggih, diatur pripun? Dibawani sikik terus mengko panjenengane arep nderek mbeksa Gubuk Asmara. Oh, Gubuk Asmara. Nggih. Nggih.
nggih Mbah nggih. Nggih siap. Nggih. Juk sing nyanyi sapa? Ya awake dhewe no. Iya iya iya. Ya wong ki kudu iso lesung jemengglung, Mbak. Seru Lah imbal-imbalan ya Mbak. ganti langsung jumenglung. Vi, Piye? yo bawani sike. Nyingkar nyingkur. Kowe nek karo Mbak Via kok jangkar ping Favi. Ana karo aku cak-cok kok kowe. Apa? Ya, piye. Wiwitane nyingkar nyingkur. Ganti Mbak Lintang kowe wis. Apa to? Le bawa Mbak Lintang wis. Aku ki nganti jeleh ngrungokke suarane kowe. Beh, lawang swanten sae ngeten iki lho Mas Dalam. Ya nek pas nembang ki ya apik. Ning ya kowe mau ketika menyebarkan berita dan informasi kan kowe media cetak. Semakin kecil volumenya semakin valid. Oh ya kuwi mau lho marah iki. Iya. Sampean, Mbak? Yo. Tresno tulus nadyan ingku buk asmara. Nggih. Sembah nuwun. Mangga Mbah Lurah badhe ngagengaken. Monggo Mbah Lurah. Tanpa ngicali raos pakurmatan kula sak kanca Mbah Lurah. Iya. Menika nuhoni wonten ing seratan saking panjenengan. Iya. Monggo sugeng dalu Mbah Lurah. Nggih. Nggih. Badhe beksa nggih Mbah, napa badhe nembang? Dalam? Wah nyawe. Wah. Pripun Mbah? Wis 1000 Mas Dalang. Nggih, Mbah. Sak temene kula niki sangat kepencut mulai 4 tahun yang lalu. Kalau panjenengan juga kalau panjenengan kok. Wah, Nggih, nggih Mbah. sembah nuwun. Heeh. Rumah sekolah sama sini. Kula Lintang Kairo Mbah. Lintang Kairo niku sumur kula kan tasik cilik nika. Nderek Nggih. sinten rambutnya dipuncet nggih. Ah, Nggih. Rikala semono. Lah saiki kok sak meneh gedene. ah, nggih. Pun boten dikucir dadine. Boten. Oh. Apa nih to Mas iki Mas Yusuf? Yen kan dijarekne bapak karo ibu to Angger. Dalam Dijarekne ibu karo bapak to. nggih laras. Mah gojekan bapak sampean jadi tukang Napa? patri. Kan Pak Dalang Joko. Patri tempel ban. Wah, sanes. Gegojekan biyen. Wah. Cetakane iki ngono kuwi. Wah, aku sing kalah ya, Mbak, karo. Nggih. Titan aku ki ngono Wah, kuwi. nggih. Nggih, Mbak. Ping pindhone karo Mas Yusuf iki kaya apa pelehantune. Ternyata sang kula nyatakne sangat manis. Ora beda karo Mbah Sulkan. Wah, nggih, Mbak. Mas Yusuf, Nggih, Pak. sampean jan kaya aku. Dalem Kaya aku. Wah, maksudnya pripun? Mas Yusuf. Kaya sing Saya sampean iki lho persis aku. Oke. Kuwi. Ning nggih enten bentene to, Mbah? Tetep enten bedane to, Mbah? Apa Mas bedane, Mas? Aku ra wani aku. Tetep kathah miripe. Lek ra kleru. Iya, kan Nggih. mirip. Jamane sak durunge mbobot jenengan biyen. Nggih. Pak Sulkan iki kenal karo ibumu.
Nggih. Oh, nggih. Akhirnya jadi ini sampean kuwi. Wah. Ya ampun. Malah kula nembe Layak. teges wonten mriki niku, Mbah. Nggih. Nembe mangertosi niku. Oh, Ngoten nggih. ngaten larah-larah. Lah sampean biyen urung tak gawe. Ya, Cuk. Lah piye kuwi, Mas? Jadi aku ki tedak turun Blitar, Nduk. Oh iya. Nggih. Tedak turun. Oh, dadi ngono kuwi. Ya jadi, to. Mbak, pomosani padha bapake sama tamatne. Mas Yusuf padha karo Pak Sulkan ora. Sama tamatne. Mas Yusuf lho. Sama tamatne. Mas Sami. Yusuf sama tamatne padha karo aku ora. Wong nggih mirip, Nggih, mirip. mirip nggih. Kata miripe tetepan Lah, niku. genah dadi. Wah. Ngono lho. Langsung ditutupi Lah. anduk ki piye jane iki? Mas Yusuf, Dalam, Mbah. aja cilik ati mek mimpi Nggih. kuwi. Oh, mboten napa-napa. Mboten napa-napa, Mbak. Ngoten mawon. Lah kok ngipi tibake? Ngono. Tak kira ki nek tenanan e. Nggih, nek ngimpi niku sak mboten logis, Mbah. Dadi Logis wae, logis. sak mboten. Kowe ngopo ora dijak kowe? Wah. Sik to. Jere mirip Pak Upama jere. tenan iki lek petuk ya apa kapan kan yo ngono to. Nggih. Sangat logis malah. Nggih. ngono to. Nggih. Le jalan. Wah, sekarang jadi banci. Mohon izin, tembangnya bisa Oh, diaturkan ya ya, toh, Mbak. Mbak. Ya toh, Mbak. Iya, oke, baik. Aku ngancani ucok. Iya. Aja ngono kuwi. Coba. Gubuk asmara. Nduk linang Kairo. Dalam. Sama tak aturi ya. Nggih. Sampeyan rada dibujuk titik ning awal mau. Nggih. Sakjane sing sampean aturi Pak Sigit, Mas Sigit sakjane dudu. Nggih. Dalam. Dudu penantune. Bukan yang itu Utawa tadi. Bin Sigit, Iya. Wah. putra kagunge Mas Sigit. Oh, ngoten. Kamu ketok ya sik bujang. Loh, berarti Pak Sigit sanes sing Senes. Pak Sigit iki gandunge mek kaya kula. Wah, Mila Mek to kaya Mas kula. Dalang. Nggih, neng nggih enten bedane to, Mbak? Wah, Enten. nggih wonten beda. iya. Ning juragan ning ngriku. Nggih. Oh. Ning lurae kula, ngono lho. Ya gitu ya, Mbah ya. Nggih. Oh ya. Mangkane mangke sama titeni. Sesuk lan kondur. Nggih. Pak Sigit itu penjenengan to tibake. Ngoten nggih. Nggih. Berarti kirang tambahan. Oh. Apane niku? Sangune. Wah. Sajane jenengan nduk kok awak nggih iya. saged mawon to, Lho Mbak. iya no. Mbak. Sakjane aku ya ahli seni ning ra tau sinau. Seni Nggih. kependem. Nggih. Nggih. Niki wau anu, Mbah. Nggih. Niki namung ngaturke niki nggen layang sing diparingke Mbah Lurah niku wau tip 100.000. Nek tip kuwi ming ongkos awal, Nduk. Carane opah lehku macake iki. Dadi iki engko kemungkinan DP-ne, Iya, Mas. kalau Oh, ya, Mbak. Lah, ra tenang. Lah iki. Ampun repot-repot, Mbak, matur sembah nuwun. Niki, Mbak. Aja dikake wis gawanan. Sampeyan sing gawa kuwi rezekine sampeyan. Wah, ya kita berdua ya toh. Hah? Nyanyi kita berdua ya. Wis ora apa-apa, aku ki weh-weh kok senengane. Matur Weh. sembah nuwun sanget nggih, Mbah. Weh kuwi senengane weh. Ora ming dhuwit sing diweh-weh. Mas Yusuf, Dalem, Mbah. matur nuwun nggih. Nggih. Mbeki raturi mampir teng griya sak rombongan, nggih. Oh, nggih. nggih. Matur sembah nuwun ning anu, Mbah, ngapunten mboten kok ateges badhe nolak menika mboten ning enjing kula sak rombongan bablasan teng Temanggung. Oh ngaten. Dadi mboten saged. Mbok menawi sanes wekdal menjing menawi Pak Bupati ngersake kula sak kanca. Nggih. Pindah malih matur suwun muga Nggih. sukses nggih. Nggih. Nah niki dereng rampung lho niki dientekke riyen. Kirang setunggal ramban Sapupuh malih. nggih. Kajenge sah lho, Mbah. Lah nggih. Mboten napa-napa kalih joget, Mbah. Yakin enggak nyesel nih. Nggih. Wonje matur sembah nuwun sanget nggih, Mbah. Mugi-mugi panjang yuswa lancar rezekinipun. Amin. Ya. Nggih, sami-sami, Mbah. Apur web. Ya sampanen sik nyok kowe. Rezekimu iki. Wah. Rene Kok bibire iki kok elek banget to iki ki? Ngopo? Tekdung ki apa? Aku ki ora ngerti lho. Tekdung la. Tekdung. Sik suwi gak sik, aja lunga sik. Lah pripun? Syaratnya ben berkah. Nggih. Tahun sekolah to. Ngerti to jeneng-jeneng apa pulau ning Pulau Nusantara? Dewata.
Kok sik pulane Iya. Nusantara Pulau. ngerti to. Ngerti aku Macam-macam ngerti. pulau. Kan lek pernah sekolah ya mesti tahu. Ngerti. Kuwi pelajaran Ya. geografi. Hah? Geografi. Ngerti aku biologi, geografi, ngono pinter. Beh. Iya. Biologi liyane teori iki praktek. Wah, isone praktek. Praktek. Iya, tak takoni kuwi pelajaran geografi nek iki. Etan Banyuwangi iki pulau apa? Etan Banyuwangi Pulau Bali. Ya kene bali kene. Duite kuwi kene. Ya, sokor jarene nganu. Jare Jare apa? sekolah. Ya Jare bener, pinter. Jan. Ya karepku arep tak nggo jebak ngono men duwite ora sida dipek. Nek ya tetep terjebak wis matur sembah nuwun. Aku tak bali ya, Le. Kayaknya kak menyesal ngono ta iki. Matur nuwun. Getun aku ngene. Guna entuk jarum black 3 bungkus kuwi. Jane iki ikhlas loh, Mas. Ikhlas, ya kaya ngendikane Pak Siket mau, nek peparing kuwi kudu sing ikhlas. Nah. Ora ikhlas sing penting peparing. Ngono kuwi. Iya. Iki aku lutung ketawa. Iya, babun. Ayo, nek wis karo Mbak Yune sampean yo karo tante yo. Wow, sama Iya, tante. Sama tante. Oke. Tengene Mbak Anggi. Iya. Tante yang mana tantenya ada 2 niki? Enggak, ada 1 sini tantenya. 1. Iya. Yang mana Mbak siapa? Yang sebelah kiri nopo kanan Yang Mas Dela? yang tengah. Oh, yang tengah. Iya. Sepate apa, Mak? Apa ya? Monggo. Sepate angin amitik mirmi aroma jaran sari Nggih, selamat malam Mbak Yu. Tante. Tante. Ya Allah kaya nom-nomanku mbiyen. Mosok Aku ya Apa ya? pernah bening ngene iki lho. Lah saiki pop. Saiki salah pergaulan iki dadi kok. Nah, iki Mbak, iso tak nggo contoh pengalaman, dalam Mbak. pripun Mas dalam. Nek jenengan nyinden utawa Nggih. tanggapan ning endi wae aja pati-pati sampean kundure digawa wiyaga. Weh. Nah, Lah jenengan betul. nopo ngoten? Ya pengalaman yang buruk pokoknya. Mergane sing wis tau kedaden iki 120 ginas. Apa kuwi? Mboten kok nggih. Iya. Wonten dawuh. Iki tantemu iki tok nggo contoh Mbak Lah Lintang. nggih. Mbok contoh sing apik Pak Contoh Elek. yang baik. Contoh yang baik. Contohnya. Contohnya apa? Contohnya? Apa lah ora ono kaya Maksudnya rono apike ngono Lah lho. ya to. Lah apike tak le dhewe. manajemen kehidupan iki Mbak Niken Loh, orang yang orang itu nggak sombong ya Mbak ya. Makanya kebaikan itu nggak perlu diketok-ketokkan. Betul. Tentang ya Mbak nggih. Ya bener Apike toh. kudu ditutupi. Ya aku mau bener to. Apa? Ora nek apike ngono wae ya bener to berarti. Enek yo nek tak tutupi. Walah ngono lho. Ora yakin aku nek apik.
Oh, Mas Yusuf iki jebule asik ya Mbak ya. Tak kira iki le. Iya asik sendiri, asik sendiri. Tak kira itu orangnya soft spoken. Enggak. Iya. Kalem mana loh? Ra. Loh kan sama kayak namanya. Yusuf. Heeh. You soft. Kamu soft, iya toh. Oh, Yusuf tuh berarti Heeh. kamu halus ngono to? Kamu halus. Makhluk halus po. Halus. Ayo. Lah ya dadi makhluk halus wong aku tau soft spoken mah ilang pamor. Iya. Ora enek aurane berarti lek soft spoken ya. Curhat. Iya, suran ndrokmu.